bahwa pesona drama yang kami suguhkan dan kami petik dari sisi hidup dan kehidupan manusia dengan nuansa cinta kasih asmara yang dikemas dengan sebuah drama yang berjudul Mencari Wali Sejati. Kesempatan malam hari ini didukung para pelaku di antaranya Nunung Alfi, Ernawati, Karme Carmela, Pacet Soekardi, Rizal Pramurdia, dan pelawak tunggal Wagamblok. Drama yang kami coba hidangkan menemani Anda di kesempatan malam hari ini, tentunya mudah-mudahan dari paparan cerita yang akan kami suguhkan, Anda dapat membina dan membedai, petik yang baik, tunda yang nista. Akhirnya, kami sepada ganca, Tarling Dangdut Nada Ayu, mengucapkan selamat malam dan selamat menyaksikan. Tuan rumah kanyak sini para sesepuh bilikiran tata lantiti tu.
turu beli lali mangan oge bringeling pikiran pusing mikiri bae wong siji kang kaji agus ati kelingan mata terus kebayang kang kaji agus saya yen wis ketemu wong deman dewe awe beli mari mari papa yadi esuk batik jungjang mayang pamikula deka-deki sampean siji kang minangka saka gurune kang minangka gogontuane kang kaji aku sampun sok lali berarti sampean lagi pada bae lagi nunggu ya mang pada bae sampean nunggu wong tuku nangka hari nunung masih remang
lagi ngenteni demenane Nunung beli teka-teka. Ngenteni siapa demenan? Iya, Nunung kan wis duwe demenan ngenteni Mas Rijal sing awit jam 8 sampai jam 5 sampai kene setengah 1 beli nongol-nongol. Oh, man. Rijal sing jenggoh. Iya, sampean weruh Mas Rijal jenggoh. Ya kenal Batur karena nok. Oh, Bature sampean. Ora bener ora apa karena nok dengan Rijal mah. Maksudnya beli bener priben mah? Bagian wonge ganteng wis beli bener kan. Wonge tukmis karena nok. Sing bener sih mah. Ana wadon ya. Ya iku sih nok buta ganti bae. Kunta ganti bae wadone mang. Iya. Wingi kan nok malah anu mamai duit bocah wadon. Hah? Lagi wingi ku. Mai duit ning bocah wadon. Iya. Ning ngendi mang? Ora gede ora apa mai menok mung 50.000. Aduh. Aja-aja kiyen ki. Wis laka maning. Bisane telat janji ya kaya si. Bocah DJ mang wadone mang. Ora salama bocah Arja Winangun. Arja Winangun sing arane Dasmin. Hah? Aranaku. Siapa? Dasni. Dasni. Kita sing Arja Winangun sebelah dike sih ya. Wis gak sampean mah bobat ah. Ya takon ben ni tangga. Kok coba takon? Takon ning tangga sebelah kidul, ain di kidul. Mama Irija diwik pasing ditembangi sing hormat dinok tipis wong sing paling ayu dewe kan kajakus Mama Irija kan kajakus papai titis mamai titis minangkani sing bayari hari ngomong ni Nunung sisi ramang ngomong aku je arepan cinta selawase arep setia kuwen kunok wong emanok bagian mangkana ke angel kanok ganti maning wadon wingi ganti maning sing bener sih mang aja manas mana si Nunung mang ya kobe bakal teka takoni Nunung tapi sempo coba Nunungnya beli percaya arep takoning tanggaku masih ake pada melek los papa Uus mamanya Reza masih melek tah anu mah kang aja melongo bae sih kang kita ya garap takon mendelik bae sampai keder ana Mas Rijal beli ning kono bu balik tekae bae durung balik mas sampean kan masih pada bae nome ana Mas Rijal beli ning kono mas balik asing bener temen ditakonia jare kin mang wakim lagi demenan jare sing ning arep tangga sing masih pada melek lagi balik sebelah kene baik bu ana Mas Rijal beli bu laka ku bener ningan masa wong garong cendek pembuangan tekesekan wong kang dingin duh bener si Ramang takoning tangga kidul beli weru laka je ya iya. Tangga lor laka sampai takoning abah tapin bapak Uus kan ngomongnya laka je mang mau dia kunok ngatur nau jawa adun dimin hah? Ngatur nau jawa adun mau dia ku aja bohong sih mang ya kau be bakal tekar takoni ya wis kau bakal teka Nunung si garapan meneng bae garap merengut bae rangsane beli pegel ya bu ngenteni wong sing awit jam 8 jentul bening perapatan babakan sampai dirubungi semut Ismang, pokoknya malamun Mas Rijal teka beli arep tek ajak ngomong beli arep tek ajak nyengir apa maning nyengir arep tek pai mencoba arep nyewot senoke ya arep nyewot temenan iya lamun teka wonge priwencang ara teka wonge ya arep sewot kok awas janji ki wis pokoknya mamang kita mau wis beli percaya maning ngomongane Mas Rijalku bener jare sampean tukmis
Sayang. Oh. Nok. Nanti mang. Nunung. Suara yang mateka Bapak Uus. Ningin dipu. Sayang. Aduh. Iki lawangnya bukan. Mas Rijale katisan ning jaba. Hah? Katisan iki dibuka lawangnya. Arep katisan arep beli syukur. Lah. Lawangnya beli di kancing gini. Mancing oh. Dewek pe ah. Orang ngarep tak ajak ngomong, pokoknya marep merengut baik kita mah. Lah, uangnya aku ning pojok. Sayang, nok, nunung. Loh, kok demenan teka boro-boro pan ngupai senyum? Kok kena ngapa wong lanang teka sing dedengi bokong? Nok, wong ayu. Beli kena sewot, mene? Menang. Kok senok sewot sih? Nang apa, sayang? Menang. Oh, badannya sakit ya? Panas? Hah? Beli. Oh, bokat pegel tas menggawi ya, sayangnya? Menang. Jangan ngemek-ngemek. Loh. Mana? Bokatku masih ngemek. Kok Mas Rijal sakit mah bloli ngemek-ngemek nih nok nonong sih? Apa sih salah Mas Rijal sayang? Nang apa? Eh? Ai, takon salah sampeanku. Iya nang apa sayang? Sampean orang duwe salah konon. Iya beli duwe salah nang apa sih? Orang ngerasa dosa konon mas. Dosa? Emangnya Mas Rijal ngelakuin kenapa dosa? Ya ampun mas, sampean janji karo nonongku jam pira, coba kene wis jam pira mas. Masya Allah, janjinya jam 8 sayang. Kini jam pira coba? Jam rolas lewat seperempat. Ku? Apa sampean masih takon salah? Hah? Sabar. Masih takon dosa? Sabar sayang, aja sok gerok ngewot dingin. Mas Rijal teka terlambat nemol ninok nunung. Iki dudu semata-mata Mas Rijal ingkar ning janji. Mas Rijal sadurunge mangkat nemoni nok nunung, Mas Rijal kan pengen uripe mandiri. Mas Rijal sadurunge mangkat ning umaku bersih dingin, bebasu dingin karena pengen uripe mandiri sayang. Alah, alesan ngecap. Loh, omongan kosong sayang. Mas Rijal durung pernah bohong kan ning nok nunung. Mas Rijalku sadurunge mangkat bebasu sayang. Mbreseni uma. Iya ingat nok. Arab apa sih belum mbreseni? Tas basu dangdang lu nok ember. Basu dangdang mang? Iya nok. Ya Allah. Iya tak kunu ya tiwas kita ya sewot. Gara-gara telat ya bebasu dikit. Oh sayang. Mulanya gak aja sok nyewot dingin. Ditakoni dingin Mas Rijal bisa terlambat kena ngapa. Wis gak mas? Cukup. Cukup. Wis aja kakek alasan. Aja kakek alasan pengen mandiri, beberes dikit, sesapu dikit. Unu gak weru. Apa sih saya? Sampean tas nongkrong ning warung wedang kan? Gawa bocah wadon kan? Oh iya iya. Ya tak akui Mas Rijal tas nongkrong ning warung. Terus sampeane mae duit kan? Nganterna balik kan? Ayo ngaku. Aduh. Aja gerak ngewot sih sayang. Ah beli kena. Beli kena, beli kena. Erong. Sapa wonge sing beli cemburu coba. Mas, nunung kun jentul bening prapatan mas. Sing awit jam 8 sampai setengah 1. Wong paling kesel ku Mas Rijal. Wong lain, wong lagi ngenteni. Sampean main enak-enak. Wis mana balik? Balik, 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 mana balik? Sayang, rong kena dingin Mas Rijal durung nerangaken. Eh, mene. Nok, nunung sayang. Mas Rijal teka kui. Mau tas nongkrong ning warung. Mas Rijal ngerasa ngupai duit karena Mas Rijal terus nginung teh botol, nginung seprit, ya mesti ngupai duit bayar sayang. Hah? Aja salah sangka. Ayo, si remaja rega. Iya ningan bener Mas Rijal. Ya bener kan. Nongkrongnya di warung wedang ya bayar. Halo. Si Rasi ngomongnya kau bucu wadon. Iya, mai duit ceketewu ning bucu wadon. Oh. Mulane ganok aja percaya ning wong. Ya iya ngupai duit cak ketewu soten bayar karena sayang. Masa... Iya ningan mong surah mah manas-manas sih bae. Udah dibeli kang beli. Ya Allah Mas Rijal durung pernah bohong kan ning nok nurung. Kapan Mas Rijal bohong?
Malan mano mangkat ga nok tas nyanyi di mana nok? Nyanyi? Iya tas nyanyi aku di nok. Lah. Nyanyi apa sih mang? Nyosoni gitu. Nyosoni apa? Nyosoni anakan. Mang Wakim marupane sirik baik nih kiraku. Nok. Maksudnya Mas Rijal tas nyanyi? Boten kenging ah. Aja sok percaya nih ngomongane Kang Wakim. Mang Wakim mah ada teh karena bakas dua demenanku beli pernah akur. Nah sayang, beli Mong, kita. Wis gak masalah. Nunung ewis kesel, nunung ewis mengkel. Boleh gak nunung ewis bosan, wis mana balik-balik, bewis baliklah balik. Balik? Iya balik los. Mas Rijalnya diusir? Iya. Bener nok nunung ngomong kayak konon. Aduh, semena ngomongnya bener ya. Ya artinya mancing tekang ning ati beli aja ning cangkeme bae sayang. Mancing ning ati sampai tekang tungkak sikil. Wis los mana balik? Ya Allah, wong wadon tegel temen ya. Bener beli bakal kecewa. Beli saking ngapae wong ning kene bae aku sing ganteng. Beli kedung. Beli. Oli Sunda kayak sampean gak? Pirang-pirang nih mau coba ringin sing ganteng-ganteng luwi sampeanku. Los mana balik ah. Isi nunungnya. Disabar-sabari tak lurusi sing bengkok tak lurusi ngomongnya yang gerakas bae. Nok nunung hari kudu rumah Srijal gak pada bae. Dudu nok nunung dewek sing wong dadi wong wadon ku ngerti. Dudu nok nunung dewek sing ayu ku wong babakan pirang-pirang sing demening Mas Srijal ku ngerti. Tapi Mas Srijal ku demi apa cinta nih Mas Srijal nih nok nunung langka sing tak terima bocah wadon siji gak. Pak, aku sing demen cokone nunungnya ditinggal. Bener, nok nunung ngarep ngusirin Mas Rijal. Bener. Lebih bisa gengsi. Mong ngajak wau. Iya bener wis mana balik terus. Balik wis mong. Sepisan ngomong tak sadari nih Mas Rijal. Wis lah sayang, ayo kita akur-akuran. Mong, wis balik bae mana? Bener. Ya bener. Ya wis Kakang Rijal mau ora bakal maksa. Lamonok nunungnya wis bener benci, wis bener sengit ning Mas Rijal. Ya wis orang mantek dadi apa? Permisi ya sayang. Iya wis Mas Rijal arepan balik, percuma ning kene arep dadi aku. Loh, kok nok nunungnya ngadang-ngadangi sih? Di, aku larang temen ngaku laris, siapa sih ngadang-ngadangi? Ari mau? Ih, lawangku ake orang mas, sebelah kanan lawang. Oh. Kenapa sampean dalane mene? Oh, nok nunung ngarep mancing menglawang kinta. Ya wis mana balik aja kakak ngomong. Ya wis Mas Rijal mana? Lawangku ribe. Hati-hati nih umah ya sayangnya. Mampas sing lawang ngarep Mas Rijal ya sayangnya. Go. Aja lawang ngarep. Apa sih? Ana wong hajatan ya? Iya. Oh. Kok lawang ta? Sing parek. Rewel kini bocah waduh. Sepisan diadang-adangi, pindokin dia langalangi. Mas Rijal ya angel liwate nok sayang. Priwen sih maksude? Apa isi? Jare kokon lunga, ngusir ning Mas Rijal. Kin Mas Rijal arep metuara permisi kok diadang-adangi bae sih? Sampean kudu mata orang. Priwen sih? Mana dalan? Konon. Kosian saking larange ta sampean nek ngaku laris bae. Or balik dia langalangi. Sapa sing ngalang-alangi sampean? Wis mana gage balik aja kakek ngomong. Kosi mencurat ya sayang. Ya wis. Tuku seprit ta sare. Arepan mambat tuan hajat bae ah. Los. Nyilak undangan ora apa-apa. Punten ya Pak ya, Bu. Kulane badhe liwat. Nok nundunge wis ora terima. Apa? Hah? Arep balik Mas Rijal. Aja balik. Ya Allah, kok sih diopat tapi taken ya? Kok? Mulane dadi wong wadon ku aja sok gengsi. Wong lanang wis njaluk maaf ning kesalahane. Mas yang angger sewot bae beli kena boten kenging. Sampeane sih ngerti-ngerti. Beli ngerti-ngerti. Ya lamun mau wis dialang-alangi ku ngerti ora. Ku sih dialang-alangi ku angger bengusir. Bakasan wong wis dialang-alangi ku atine kusing luluh.
beli kena nyewot ya sayang. Coba madep meneh, madep meneh. Coba aja ngedingi bokong bae sih. Oh, pantes beli. Ya ya pantes ya apa ya. Ari ngupaya senyum ning demenan. Mas. Mas Rijal. Mas. Bawa sapa sampean nih, karo sapa mene? Mas Rijal dewekan mene ku sayang. Kon sih sapa sing undang-undang Mas Rijal, Mas Rijal? Mas. Ku. Karo sapa? Aduh. Oh, wadon di. Karo sapa? Karo sapa? Undi wong endi? Mau dingin. Aja gerak salah sang karo kok kena dingin. Sapa bocah wadone? Ari ku nana sing undang-undang, Je. Mas Rijal mau bohong ya, ah. Bohong. Jadi ini palsu. Priwen sih? Jadi ini entri kita yang beli teka-teka. Priwen sih mas? Ayo ngaku. Ada kenek nyewet. Apa sih sampean ngarep manas-manas sih Nunung teh? Masa-masa Rijal kudu manas-manas sih? Sapa sih ngomong ku masa beli ketengar suarane? Sapa sih ngomong? Coba rungok nama neng. Mas! Wot, serawat ki. Kini sih gawe manas-manas sih wegi. Lagi apa sih? Ganggu bae wong lagi demenanku. Priwen mas. Oh, yang bakasan mang waki mairi bae kuno sayang. Wis, aja diladeni ya sayang ya. Sing penting, nok nunung sing percaya kasih sayangnya mas Rijal cumaning nok nunung. Nunung ewati rora mas. Aja watir sayang. Senajana ake perawan, senajana ake randa, sing terlunta-lunta. Hati Mas Rijal cuma kang gonok nunung. Langka gadis sing bisa gantiakan kedudukannya nunung sayang. Temenan mas. Bener sayang. Li bohong omongannya sampean Mas Rijal. Aja khawatir. Nunungnya khawatir, wong babakan ciwaringin ku ayu-ayu cantik-cantik. Kone sampeannya kelirik ning kene nunungnya ditinggal. Aja khawatir sayang, Mas Rijal bakal setia. Urip sampe ning mati nih, sing awit nom sampe tekang tua, lahir lan batin sayang. Beli bohong mas. Aja khawatir, lamonok nunung durung percaya kasih sayangnya Mas Rijal. Mas Rijal bakal ngungkapaken kasih sayangnya kang kunuk nunung. Coba mas, ngomong sing jelas, pari nunung yang ngerti, pari nunung percaya nih sampean Mas Rijal. Iya sayang, aja khawatir, Mas Rijal bakal buktiakan kasih sayangnya Mas Rijal kang kunuk nunung. Nok nunung sing paling tak sayang. Nok nunung cuma anak si cini ngati ya Mas Rijal. Pada baik mas, lamun sampean kudu urusi. Cintai nunung cuma kanggo sampean si jin Mas Rijal. Nunung li bakal kegodani wong si jin mas. Bentar sayang. Temenan Mas Rijal. Sampeane aja bohong aja nyakitin nunung ya mas. Apa maning ning
lanang apa wong lanang sejen ya mas kakang temen duduk cuma ning lambe goreng jalin rumah tangga. Mas Rijal bakal setia. Mas Rijal bakal ngomong mas, ini sayang. Hari Nunung sih pengennya buru-buru mau nunggu maning janji sampean. Pengen secepetnya mas. Bener sayang. Temenan. Yen ugane mengkonon. Aja khawatir. Selama kian hubungannya bakal. Mas Rijal karo kula kan tanpa setengah tahun Mimi. Mimi kan belok ke rumah. Sawang pantes rupane luwe seneng yen Mas Rijal dadi jodone. Aja lok ngerayu kulane ngerasa isin ngerasa wong blesat arep sapa sing ngawin. Lagi ngobeng ning Bapak Reja, Bapak Iqbal. Lagi ngobeng? Iya, kini jam pira. Ya Allah, aduh. Setengah siji sayang. Mas, Mimi wayahe balik aja ning kene yuk demenane yuk. Ayo wis ning guritan bae demenane yuk. Aduh. Cari gak jare. Sapa? Sampeane si telat tekae. Sapa ku nono? Mimi. Ah, Mimi kukuhun. Kosian kanda lembut-lembut ngelamunnya maning kenenya laka wong boa. Kurang ajar bocah ku ya. Menang apa ya? Kita manggolati ngalur ngidut ngetan ngulon lawang nutup kabeh. Balik tas ngobeng. Dikokon apa kuno? Kokon beberes ning umas segala-gala masih pating belarat durung diberesi. Ayo seruk. Ayo seruk mono. Dempet-dempetan bae aja dodok.
dipetani. Sekalian ben jukut serit. Brok. Iya nek manake kita nek iki sing bener. Aduh, Mimi, aduh. Lah sakit, Sam. Meninggal. Lah lanange minggat pendikan ah. Aduh, lamun masih ana ning kene mak, si tetek jotos raine ken mengo sekalian. Ngecek dipikir-pikir mah. Nyemplung apa sih kana? Mancing rongan buah. Wis lagi dugal-dugal ika. Balik tas ngoben tekang kene, Bob. Anak dewe boro-boro arepan bantu. Kala ana lanangan ning jero omah ora wara mandi. Duh, Gusti Allah pangeran. Iya, apalagi dugal mikiri anak wadon. Anak ora-ora ora telu mung siji-siji nek kini-kini. Pantesan kita dalan singguri. Pelem jambu pada peragak kini-kini codote makini. Apa sih sirupmu? Mimi, aduh. Aduh. Lara mas. Sayang. Buyang. Temenan. Iya, Mimi. Duh, coba ndeleng mas. Ya angel ya, bakal pada ngomong bae mah. Aduh. Kodin sayang dipenuhi dinya. Lamun anaknya kita nih masih anak nih ngarepa. Pulang nih gede buka bae. Serantel bae manjing pesan emak. Burunya boke sewot. Pucuku kayak orang. Ilokan diwarai pasang ima semua nombok saban dina dermemel cangkeme ora ilokan dirungu-rungu acan brok nang brok ayo serok ayo serok pon rangkul-rangkul lah sok mong aduh pesek apa pesek-pesek? Hah? Angel bakal pesekku. Siapa sih pesek? Suruh gue yunok. Suruh ku pesek-pesek gak? Aduh, ini ampun, ini ampun. Aduh, lara, Mi. Sebendina wong tua ngomong baik wisin, coba ning tangga batur. Masa wong wadon ku kayak kono, norai lo kan gelem dido larang. Aduh, Mimi, lara, Mimi. Diobral baik. Kecok sira sekalian. Diwarai siapa sih kayak kono-kono? Diwarai siapa kayak kono diwarai siapa? Diwarai Mimi. Diwarai Mimi. Dah sira keroak, bua. Cangkem pun der memel bae bakal diomongin. Ku pinggir. Aduh, mi ampun Mimi. Cengar. Salah kono, Mi. Cengar cengir. Aja ngomong, arep ana cengiri arepan beli urusannya kita, cangkem kita. Mas. Jadi ladin. Oke, aja khawatir saya. Ayo nang. Ayo srek. Aduh, Mi ampun. Jagoan tasirane kok, ha? Jagoan tasirane kok. Ditembak sirane beli mempan tah, ha? Mboten. Dibacok sirane murup tah? Mboten. Eh, jurik. Ngecek srek ning kita kok ya. Wong tua gini nang. Baru beli. Anaknya kita kusi nunung masih bocah. Sira bakal wani ya anak jangkaro anaknya kita. Anaknya kita mah masih cilik. Bakal sira wani karo bokeh bayo. Lah. Mi, boten Mi. Tapi lamun Mimi ini maksa ngajak kula kayak kon mangga Mi. Priwe maksudnya. Lalu. Dikan ada jokok bodoh. Ayo nang brok. Serok cing tangan sok. Wikis kelambi sok. Tok jota serai ini sira. Boten Mi. Modar nih kene. Boten Mi, Bo. Boten ampun, Mi. Mi aja sih, Mi. Ampun. Ngecek sirah, Mang. Mi aja sih, Mi. Aja. Aja. Wong wadon ku jadi obral ki contoh kena wong tuan ira ki. Mimi ki contoh deleng enak. Mimi gebengin pada bae lagi nom ku akeh sing demen. Tapi beli kaya sirah. Wong wadon je sawet telu. Diobral bae. Kita mah bengen ku gengsi wong lanang pirang-pirang gak mulak ki wong dolan kini-kini ngumaki pirang-pirang tapi beli kaya konon bro endah-endah aja mana endah-endah siapa sih ngomong endah-endah aduh beli iku jare tangga Mi bo
Mboten di sira kok, Kang. Aja winangu. Ah. Sapa rene? Rijal Pramudia. Telepak. Rijal budek. Rijal. Lanang sireku. Lanang nih, Wak. Aduh. Sing ditakoni sing lanang, sing jawab sing wadon. Kita pegel temenan suwi-suwi nih. Ya Mimi aja sewot bae mulane gedelangan cangkeme kaya lele jumbo. Tak putus pisan sira cangkeme kono nek. Cangkem ku lancang tiruan siapa sih? Hah? Tiruan Mimi. Iya, Bu. Ambar apa sira ku? Kaya konon ku. Selawas kenal karo bocah mak konon ku. Sampun lami, Mi. Wis lawas. Oleh pirang wulan. Loh, kaya-kayane hampir 2 tahun, Mi. Hah? Kaya-kayane 2 tahun mah ana, Mi. 2 tahun? Henggi, Mi. Jadi wis lawas mi tahunan. Ya sampun lami. La ilaha illallah. Kita kurang weruh ning kono. Kena lawasku. Yang mimine langka bae ning omah ya bonggan. Ampun bocahku. La ilaha illallah. Sing ditakoni sing wadon sing jawab sing lanang, sing ditakoni sing lanang sing jawab sing wadon. Masa Allah Gusti Pangeran. Priben-pribenan sing kini? Hah? Boten. Bener sih aku jagoannya. Boten nih. Aja komeng. Kena beli sisir aku ngerti beli bengene beli di sekolahnya ya kena wong tuane ya. Orang ngerti nih sopan santun Wuhan. Anak siapa? Hah? Si. Becanti kuno. Hah? Ya ah kita mah. Arep lelengan wis los masa bodoh. Air langka sing pada ngomong mah ngendi anak pedangan sing gawat mau bloli ngomong ya, bloli ngomong Mi nyerendel bae ni wong lanangku. Angel bakal pes aku pada pede ya kayak gatel. Ya Mimi sih lagi apa coba rangkul-rangkul tulis sampeane menung bae mani. Ya gentenan ora. Boten kami ah. Sejen. Demenku karo bocah lanang model mengkonon. Masa bisa amolah kun kuripe kun dedawa rambut bae masa kaya ngamak kaya. Sir kurang pantek kawin akan korona ke gedongan kono, korona ke bapakku, bapak camat pada seneng nih nunung kok. Ya nunungnya kan durung werumi, hari karokin si wis kenal lawas Jimmy. Nunungnya demen ini kian mi. Ah? Apa? Bot, botan nih kusun Mimi, sun cungure nambah amba. Ayo nambah nambah. Boten nih, boten. Galak. Kuje, orang ngerti pisan ning sopan. Ya mimine sih galak bae. Ya duduk galak nang, kita mah pegel. Kula isin sapa-sapa ganang bak anake dinggo dolanan kenang bocah lanang lah kasing tanggung jawab kok. Serene arep tanggung jawab ning anake kita, ha? Tanggung jawab. Idi. Ya aku lagi bus barang tentu tanggung jawab, Mi. Kuning am. Aduh, bener-bener bakal wong nanggung jawab menang. Kenal aja wis ni tahunan. Kenalan wis lawas masa ya kita racing dadi mbok ketau weruh berarti kan sira penyolong-nyolong dolan ku ha asale kewedian Mimi sewot bae toligami Mimi ku wis tua isi norami aja sewot bae Mimi ay Pasya ya ah kita mah ngomong ku adu-aduan bae ah rewel duwe anak tuli gaje parak-parak kan wis ning kono bae sing ado sampeane maning gelem bae dirangkul-rangkul ning mimiku yang mimine ora beli si mimi kurang dari 20 tahun ya Allah lane gak gatel ngomong gak beli parak wis ning kono bae ngomong e
Serok takonku, toli gabari aja sewot bae mimi kucungure kari tunggak ke bae. Kone tugel pisan lah kacungure. Nyelang cungure kaji Agus. Jal. Nggih gulame. Sira ku wong ndek? Wong arep jawi nangun, Mi. Anak esa, anak e bokek karo bapane. Nggih, Mi. Nggih. Ai masih dhewe wong tua? Nggih, Mas Mi. Iblirakan temen ya, jangan ngomong ado-adoan. Masa Allah, apa kaya kene entah? Wong kene ku wong anak wadonku, gawe pegel bae ning wong tua. Ngali! Aja parek-parek bae isin. Masih akeh tangga pada melek. Konene kesebut jar wong kene kok dolan kan anak e Wakarni jeneng lanang ijo ireng. Pamalik. Padeket. Ya Mimi aja parek-parek maneh. Ku oke. Baka sepakan hasil arane Tati. Tati maning. Mulane dua kuping loro kedrongo kaken sih Mi. Ari ana wong ngomong beli drongo kaken. Aja gelung iki sing dede. Rijal. Maksud tujuane apa coba nang? Baka wis sing arane wong tua manang ora sapa ora sapa ora sapa ora wong endi ora wong endi. Baka anak wadone digawa sering layang loyong. Digawa sering nonton-nonton toli beli warak karo Mimi ki kabeh ga sewot nang ya Allah punten Mi. Mimi aja khawatir senajan kula kelawan nunung hubungannya selalu umpet-umpetan tapi kula ki bakal tanggung jawab Mi. Benar nggih serius lho ya ora serius seribu serius Mi. Kuningan kuningan are dia lo nih mau beragen mulane gak wong tua kuno arep tak kemet tanggung jawab be. Coba sih resin jadi anak mimiku coba belajaran harga diri ini ku dijaga jaga nama baik seorang wanita bro iya kayak bang ini orang di sekolah kan serku priwin sih wong tua ngomong termemel besapan sore di dongengiku wani rangkulan sote nana mimi laka mau beli wani nunung ega aduh ya laka mimi maang sirako beli ya mas nggih boten ya wis kita gawani rangku langsung dipokana nunung nih aja sih Mi durung-durung aja wis cemburuan bae Mimi mas saking ngalemane arepan bakal duwe mantu ya ngomong aja bari mlangkring ya Mimi ne bae sikile ki mengkene rokna bakal Rijal arep nanggung jawab ning anake Mimi lan Mimi arepan dia aku mertua kena Rijal terus Mimi dudu ngusir ya nang ya Rijal jake balik tekahani wong tuane Rijal maksud tujuannya wong tuane Rijal kongkon menek ngelamar Mimi huh? Ya ngelamar Mimi? Ya lah kusian bocah ku priwe mati salah ngomong Mimi salah-salah priwe ini maning semono sir arepan ditanggung jawab be mas Rijal ku kongkon balik kongkon laporan nih wong tuai kongkon ngelamar nunung dudu ngelawar dudung lamar pesek mau ku ngelamar nunung, dudung lamar Mimi dudung lamar Mimi duduk Mimi pengen dua laki ku non iya ku mengkono nang maksud tujuan mayongan gak bocah gini ku ndermemel beda di Mimi nya kagok wong tuane Rijale kongkon menek kongkon teka berhadapan karo Mimi masih dia wong tua ora Mimi setuju iya iya setuju hari anak dilamar cuma sebeli setuju mas kesuwun Mi mas Mimi ya setuju cema mas gak ah kita mah duwe anak bis gage sampeyan waraning bapaknya sampeyan gage ngelamar nunung Mimi ya bisa setuju cema aja khawatir sayang Mimi ah ngeriki Mimi ya kulane badi ngomong ya wis Mimi ya setuju aja kesuwen ya sayang ya. Ari Mimi wis setuju, mengko kula bakal wangsul teng griya Mi. Aduh. Aja paduan kanang, balik ya kuning omah aja ning griya. Ho. Oh. Los, Mi. Aja ngisi-ngisinaken sih Mi. Ah, apa Mi? Griya ku bahasa sopan. Terus calon mantu e Mimi ku sopan ngomong ngarani omah ku griya. Griya ku omah. Ae, bakal griya ku omah. Ya. Iya lo senang balikin yang griya rumah ya. Nggih, teng griya kula Mi pada langsung. Aduh, aja yang griya ula. Kula Mi, griyane kula. Ay, abane Mimi ku,
Engko jikulane je wangsul ning griya ula, utang ning griya ula ning omahe sira. Nggih, kula wangsul teng griyae kula. Kula bakal ngupai urun ning wong tua lanang lawan wong tua wadon, Mi. Keningan, Bu. Suwe-suwe maningan bocah lanang didengi kepelan bae, maya suwe-suwe maya sopan karo wong tuane. Ya, nok, ya, ya, ya. Gini. Dadi arepan dadi nang Rijale arepan bawarani wong tua. Nggih, Mi. Bahkan lamun Mimi setuju, kula ora bakal suwe langsung tek lamar langsung kawin, Mi. Hah? Langsung dikawin, Jenok. Begitu dilamar cepot tulis sike dikawin. Berarti kebocah kulanangku tanggung jawab. Ya tapi kagetnya aja maju. Wong kagetku munjuk. Mimi dasarnya masang-masang baik ini. Ah. Hah? Duh, geblenakan nih ngono. Mi. Iya, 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 iya. Tapi Mimi mengkone aja kaget. Lamun keluarga kula sing arjawi nangun teka nemoni Mimi. Karena apa? Keluargane kula ki keluarga besar, Mi. Oh, Mi. Aduh. Aduh. Keluarga besar. Iya. Kone priwe lamun mertamu ning Mimi. Sedangkan kan Mimi kursinya secedil-cedil. Hah? Oh. Kone keluargane besar-besar. Mimi. Keluarga besarku, keluarga Mas Rijalku akeh. Jadi arane keluarga besar dudu wonge sing gede-gede duduk. Oke. Iya, duduk kaya jalik, duduk kaya ook duduk. Bukan kita mau wonge gede-gede kursi kita lembut-lembut kene ora kemot. Beli keluarga besar ku akeh wonge ku. Keluarga besar. Keluarga besar, akeh keluarga haji, akeh keluarga doktere, akeh keluarga kepolisian e, Mi. Oh, krongo. Ya krongo. Keluargane ku kaji-kajian. Hah? Oh, aja kaji-kajian, kaji. Aku kok kaji-kajian, kaji. Kaji bae. Kaji. Oh my god. Terus ya artine lamun teka mene sampeyan aja kaget, bahkan kula ki langsung lamar, lamun kula wis kawin karo Nok Nunung, kula ki ning bakal tegawe meng Jakarta Nok Nunung aku Mi, karena kula ki duwe perusahaan ning Jakarta ne Mi. Bagian ya Mi. Ya Mimi aja khawatir bakal misalnya Nunung wis rumah tangga kuningan wis tanggung jawab Mas Rijal, Mimi gak digawa ya Mas? Digawa. Iya. Mimi pengen wuru ganang ning Jakarta ku kaya. Asale Mimi pengen madak ka kening Ancol kaje Mas. Iya. Oh, ning Ragunan. Iya. Apa ku nu Ragunan ku? Ya tempatnya anu Mi. Kebun binatang Mi. Aduh, dipadakakan karo singa. Ya sampun Mi. Hari Mimi setuju hubungannya kula karo Nok Nunung. Kula beli bakal suwe ning panggonane Mimi ya. Ning griyae Mimi. Aja suwe-suwe ning kraton ya nang. Nggih. Nus jage metu ning petamanan. Petamanan Mi. Ya lapor ning griyane ula. Aduh. Butek ngomong karo Mimi kok. Sampeane sih aja gawa-gawa panggonan aja gawa-gawa kraton. Aduh. Mimi ya. Mendingan ngomong aku long-longan Mi, Mas Rijal aku grogi Mimi, aja truk bayu nggak dina. Balik, okay. Ning rumah, okay. Bawara, okay. Ning ibu bapak, okay. Maksud tujuane, kokon lamar meneh. Oh si bloli-bloli ya parkan. Wis Mas Rijale gage balik gage ngelamar aja sampai Mimi ya tambah panas Mas. Konon sayang. Iya. Ya wis Mas Rijal pamit. Mas Rijale ya, hati-hati. Nok hati-hati Mas ya. Awas mlaku sing lurus aja larak lirik ya sing lempeng bae aja belak-belok. Aja khawatir sayang. Aja larak aja lirik kejeduk ya los. Nggih. Mangga. Nah. Iya kaki yang balik. Nggih, bade pamit. Iya Jemi pamitan nih. Mangga sayang Nunung. Bek. Aduh. Kaperan temen ya aku lagi dua wong mertua kayak konon temen sesek ya Mas. Okay. Wis lah sampai aneh bokat rusak badannya wis gage balik Mas. Dadah Mas ya. Hati-hati Mas Rijal ya. Dadah sayang. Dadah Nok Nono. Dadah sayang dadah. Dami. Dami jemaning. Aja Dami bakal Dami ku anggas. Tadi pribun, oh nggih. Dadah nah, Mimi, konon beli oh. Nggih, dadah. Dadah sek. Mi, ora baik gak ah? Ish,
Mimi mah bling arti. Saksek jadi durung acan ngecil. Mimi ari wong kotaku mengkoron panggilan sehari-hari panggilan sayang mi dasekku. Hei bakal sekku saking sayang. Iya, bakal dasekku sayang. Nang, Rijal bakal Mimi mertamu tekang kana. Saksek ya nang. Dada pengsek. Duh, satuan wakem ora karuan. Konok, orang mau kena ya. Mimi ku rasa dia utang karena Mimi pribasane rek Asia sakion tahun durung pernah diomong akan ning nok nunung. Mimi ki bawa rasa nok, rasa dosa nunung. Masalah apa sih Mi? Ngomong sih Mi sing jelas bari nunung aja penasaran Mi. Rijal kan wong tuane arep antekane meneng lamar, bahkan okay. Langsung sekalian dikawin Jesu Kiki. Kiji, Mimi ini rasa pikiran nok. Persoalan kin ku nok, anane ning nok nunung. Da bakal wong singaran dilamar ning wong lanang toli kawin ku bakal wong wadun ku butuh wali. Mi, kan mamae nunung kan wis laka jare Mimi ku wis mati. Kuh ning kono Mimi sing mantek dadi keder. Wong tuane nunung ku dudu mati masih urip nok. Mimi masih urip Mi. Mimi wewara mati sote nok, jare dewek mah bakal nunung balik ngaji takon mama. Bakal nunung balik sekolah takon mama, wis betek wara mati. Bapaknya senok masih uri, panan ini babakan sayang. Jadi Mimi ku bohong selama kian ku Mi. Mamai nunung masih urip Mi. Ini babakannya leban di Jemi, nunungnya pengen kawin, pengen diwaleni Mi. Foto nih kanan ini kamarannya senok tah.